Jemaat ingkang kinasih wonten ing Gusti, wilujeng kepanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dinten Jumat Paing tanggal 21 Maret taun 2019. Kula Yuswa Agung Wicaksono Yunanto ngajak kita bebarengan maos kitab suci dinten menika ingkang kapendhet saking Wahyu bab 3 ayat 1 dumugi 6 lan kawaos ayat 3 kanthi jejer. Monggo sami jumoga. Wahyu bab 3 ayat 1 dumugi 6. Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1990 sekawan lan kawaos ayat 3. Kang iku sira elinga, kepriye anggonira nampeni lan krungu. Iku tetepana lan mrata-bata. Jalaran menawa sira ora jumoga, ingsun bakal ngrauhi sira kaya maling. Serta sira ora bakal sumurup wae apa anggon ingsun rauhi sira. Hosiana. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, enten manuk cilik lan pinter namine manuk pendulin. Lah napa to saged kasebut pinter? Amargi manuk pendulin menika saged damel susuh kalih pintu. Pintu ingkang setunggal teng ajeng kangge ngendho pemangsa. Lajeng pintu ingkang kapindho wonten ing wingking menika kangge ndelikake endhoke. Dadose manuk pendulin menika sampun mangertos badhe wonten bebaya lan sampun jenaga damel susuh kalih pintu. Menawi manuk pendulin menika mboten jenaga, lak nggih endhoke bakal ilang. Saking manuk pendulin menika kita saged nyinaoni bilih jenaga niku bab ingkang penting anggene kita nglampahi gesang. Saking kitab Wahyu menika kita saged ningali napa to pentingipun jumoga. Kacariyosaken kota Sarden menika kaelingake kangge mratobat lan jumoga. Sarden menika kutha ingkang jaya nanging asring kesupen anggene nindakake tugas tanggung jawab minangka pendhereke Kristus. Lajeng sedaya jemaat Sarden menika kaelingake kangge mratobat lan jumoga amargi rawuhipun Gusti kaya maling ingkang boten kanyana. Lajeng pripun kita wonten ing gesang padintenan? Napa sampun mratobat lan jumoga? Jumoga saking napa? Nggih jumoga saking panggoda. Panggoda kangge boten tresna marang liyan. Panggoda males anggene doa lan taksih wonten dendam marang liyan lan sak patunggalane. Mila waosan ing dinten menika ngelingake kita kangge tansah jumoga lewat dalan pamratobat lan tansah ngandhelaken Gusti wonten ing saben dinten lan wonten ing saben mangsa awrat kita. Tuntunan panyuraos. Pripun sikap kita sakmenika kangge jenaga saking panggoda? Pandonga. Duh Gusti ingkang Maha Mirah, matur nuwun awit pitulungan saha rahmat saking Paduka. Mugi Paduka mulang kawula kangge saged jumoga saking panggoda wonten ing gesang kawula. Mugi kawula tansah mratobat saking kalepatan kawula lan tansah ngandhelaken Paduka wonten ing gesang padintenan kawula. Matur nuwun Gusti. Haleluya. Amin.